samar pamoring sukmo. Sukmo sinukmaya winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu. Pambukaning warana talen saking ung wilahing. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Tata. Menapi? Menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhek mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten mboten, kula kinten mboten. Mesthinipun upami Antasena menika ndan ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayawangan. Tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ingkang dadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon, Di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru, ana dawuhmu apa? Padha rajo sak prapta kita nggir, kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena wadah raja sak prapta kita ngir Kaki Naradha wilujeng selamat tekaku bektiku katur ya Kaki Naradha. Oh iya iya tak tompo pengestu lun tampanana ndak gegem dadi ake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawi apa mara gage matur marang panjenengan ulun apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir sowan ku ngersani Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingunge ngatiku merga dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati monggo aku wis goleki menyang endi di papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nanging yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa mongko dapukane ratu ning dewa ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nang dilenggahi bapakku aja takon dosa aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru ing mangyat kurta suru pamanggah wagut katinyo mawukyat om Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya ing mestine apa kang dadi ucap kita apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspro tanpa lari Antasena. Aku mung masulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok mung mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa? Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayiwangan ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan.
jebul peteng paningali kaki guru ora iso mawas marang kahananing ditahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yonto kaki guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki engko wah geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Nger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya wis. Wah, cilaka iki lah. Trodora arep dijungkir iki bentuke piye coba? Lagi sembrono ana dewa kok arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki kaki Bathara Indra. Iya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Martya Kunda Manik lakon tak legandang dening aku. Weh lah kriwikan dadi dodokan kesuwen. Samun saged dungkap di saged dungkap kados pundi hawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun para kudara kadite Antasena menika wau sowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati ora jeneng mokal para kudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketok agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungpun Werkudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan. Utawi mboten wonten tipakipun nanggenipun lampah tapa duka wonten pundi sak menika Bratasena nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trodo sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara. Nggih ngatas-atas lho bocah menika ndugal kewarisan isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena Kakang Rodo kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip priksa. Mangga dikula derekaken. Thank you.
manggul mungguing ayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloko oh onto seno uang kangko yoko ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger neng kayiwangan, kita wani memirang marang ngersaning iwang pikulun Jatimurti. Yakti kita wujuti menungso yang ngewus jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Kepingin meruput manjing neroko yo mani, rasah kokean omongan mbah. Si mbah Indro sing mau nantang karo Antaséna. Monggo aku nanti perkara karo kowe, perkara karo iwang pikulun Bathara Guru. Nek si mbah Indro gawe perkara karo aku, ayo niat tipi aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mura mapan tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenang. Wong sing senengane ngegunggung karo kabisane dhewe rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong li perang iki Antaséna wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikaning simbah-simbah biyen sing jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi, Mbah. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan, welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan Piye Sepuh taru tautate mejang karo Antaséna. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembak kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo Kaki Indra. Yo, arep Antaséna kuwi ora tau nyembah ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Oh.
nanti amok hayangan. Anu semaring jajalan titah pujang kerosin jeneng Antasena. Lagu tadi ngamuk punggung neng kayangan lumrahe titah ora bakal iso grayang saliraning Pura Jawata. Lagu Bathara Brama diajar ente-entean karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat esemeng rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Diwaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Eyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Nyebar tekan endi endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu wae, nun sewu dengkulmu atos kowe. Oh, ya mau dipati ora ngematke. Ana terus dicengone kene kok nganggo sepatu digajul nggon weteng. Oh, lah trondolo iki. Ajre kula wedi ngapa? Bathara Brama ngagem geninipun sepados mejaya Antasena ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ra tenan ta. Ah terus. Ah wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lah kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah lah pripun menika diguru? Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dunungi wong tuamu ya kuwi Siwerkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dunungi Siwerkudara.
sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk kae guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake, wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik kaki guru iso ngandhake wis. Ora pantes sampeyan lenggane ing dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep mudhunke. Aduh, ketiwasan Kakang Rodo.
dayon kati yubeng angin sumyak suaraning ka rongyan samirono mawar kulawan diris lumrang kandaning puspita ong karengguan putiane ro sa kontrijo swarane matu pranta manungsum sarine kembang ong ong ana tangis sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung sang bang pratoga pati jembrul saking brambetan kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing ngamantian dewasarina wau kawuwusa wancine wis ngancik goro goro sukra mangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita anggara rakata buta maesa respati mintuna Eka dwi tri catur panca sat sapta asta astana wadasa ong ong
apa teman tandane nganggo goro-goro. Nalika semantara mungkin arep ngurmati wijirepatku no kawan kula Semar Gareng Petrus Mlaku Rabagung. Hinggeng sami jekan madani ngoro rombo wijir sang repatmu no kawan. Medal tlatah ngayojo arto. Rem-rem kembang popong teratepang rayungan lumalengung Oh.
aja ngimpul wulung. Jedul langsung diwenehi pangkur. Pancen bener. Lha nuwun. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bagong saiki jan. Tata kramane ganep. Wis sadar aku, Tru. Oh ya syukur. Aku wis ora arep gleleng kaya biasane. Mengko ditakoki lho, Le. Kowe iki nek ora gleleng ora wangun. Iki apa iki Pak Jumat iki? Mantu. Mantu. Putrane Kakung Daub karo sapa aku ora diparingi pirsa asmane mbake. Wis pokoke Pak Jumadi mantu ngono ya, Tru. Perkara mantene sapa wis sing penting sakinah mawaddah warohmah. Iya. Mergo
Awak dhewe kewajibanmu niku ora mung seneng-seneng ni ya ndongake karo pinanganten sak karone karo Pak Jumadi. Pancen bener. Nek ngundang setahun sak durunge. Heeh. Nganti melali aku. Ah ya ora apa-apa. Ning nek di ana wong ngundangke dicatet kok. Ora sembrono kowe iki sok-sok ora tok catet dadine sok grubyugan. Sing bingung kanca-kanca. Ana aku seneng gawe bingung kanca-kanca iki. Ndak ndoran digawean. Ha iya. Melayu ana melayu rene aku sesing ngidan. Caitan ora. Oh, monggo kaya ngono dina. Yo, tetembangan diteruske yo rek. Ayo. Iki panundhan pirang-pirang urung ana sing diaturake. Yo. Mau ana sing ngaturake telu. Nali janjine podang binorean, podang kuning karo gubuk asmara. Wah. Nek gubuk asmara kayane kok ora pas dienggo pinanganten. Cakepane sing ora apik ya, Tru. Heeh. Gubuk asmara kok. Nek ya kadang kala wong jodho ki ya ketemune sak nggon-nggon lho, Tru. Heeh. Kadang kala lagi sekolah bareng ketemu dadi jodhone, maune sengit-sengitan. Aku wegane karo kae, aku wegane karo kae, dipacok-pacokke karo kancane. Cukuling rasa tresna ning kono kuwi. Hmm. Ana sing ketemu ning warung, ya. Jajan bareng pandeng-pandengan terus ngerti-ngerti ku metu saka warung ijo-ijolan nomor HP ya terus dadi jalaran judune ku ya pernah-pernah heeh beda karo aku nyeleneh dhewe nyeleneh dhewe sih aku sing nemokke polisi kok lho ha sing nemokke aku polisi amargane ngopo kecekle wah aku sing marai edan ning kono kuwi ora nendi nang kebon wah kaya ora ana nggon ana gubuk cilik mula kowe Petruk omong nek gubuk ya iso nemokke wong jejodohan ki ya bener. Weh. Aku nang gubuk tengah sawah kae. Hmm. Awak tutupi sarung. Senteri mah tak getake. Sing nyenteri keamanan. Weh, ngopo kowe ngono senter dipateni aku. Bareng anu dikrekep wae wis kecekel aku. Weh. Ning yo ngene ya, Tru. Heeh. Arepa berasal sekolah tumindak sing ora apik ning nyatane keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aku karo bojoku ya rukun-rukun wae. Heeh, ya ngono kuwi, kuwi jenenge jodone sing kuwasa. Arep metu dalan apa wae iso kelakon. Metu dalan ndelok wayang ngene iki ya iso. Apa iso? Iso, manehan penonton sing ayu. Terus ana penabuh sing lirak-lirik. Engko terus engko penontone kuwi ngekeki nomor HP, penabuh jodone HP terus dadi jodone kuwi ya pirang-pirang. Ngono kuwi ya kelakon ya ana. Ana sing ngematke sinden, sindene sik jomblo. Heeh. Terus sindene ngenehi nomor HP, terus dadi jodone. Ha iya. Beda karo Prastiwi. Heeh. Kae ya entuke jodho ya ning panggung. Oh. Ijol-ijolan nomor HP. Sing lanang ndelok mepet Prastiwi cengkiwing rai. Kowe gelem ngepek aku ora? Wah, kok ngepek kok dipaksa ki piye? Ha wedi karo nggo gladi pramuka ya lanang terus ngrabeni. Hmm. Dewe-dewe ya gong, dewe-dewe. Ana sing ketemu neng ngebis ku ya ana. Kuwi dadi jodone dewe-dewe. Iya. Kok mesti tekan kono lho. Ayo, aku iki mung dienggo conto. Heeh. Mung dienggo apa jenenge iki conto wong jodho ki ora. Mula ana tetembungan yang gampang luwe gampang yang angel kelakone angel. Heeh. Arepa dipalangi gunung, dipalangi segara, nek wis jodone iki mesti bakal ketemu. Iya, ngono ya. Heeh. Tenan kok. Ha ngene iki ana contone pirang-pirang kene iki. Oh, tenan asli. Kene iki eneng sing nglakoni rekoso 20 sasi ya ana. Nyatane saiki sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Kuwi dadi conto nek pancen kuwi jodone. Lah iya. Oh. Ana sing maune mung jajar nang ngebis. Ha ta? Heeh. Terus turu. Kabeh keturon. Terus nek wong turu nang ngebis ngene iki mesti cekluk. Cekluk ngono. Terus bathuke gathuk duk ngono. Terus nyeng ngapunten ora apa-apa ora masalah. Tendang cangkemmu kowe. Kon nendang apa piye? Kon minati apa piye? Ora ngono kuwi nang aku mung nyontokke jejodohan kuwi manut karo kersane sing gawe urip. Heeh, ya. Tur. Ngene ya, Tru. Piye?
Tresno iki ora nyawang umur. Oh iya. Kadang kala ana Gusti ngeparengake wong tua umur 80 50 40 entuk bocah umur 18 taun. Kuwi mergo Gusti marengake kuwi padha jodhone. Weh. Ana sing wedok umur 70. Sing lanang umur 20 taun kuwi ya pirang-pirang. Dadi nek srimbit jagong manten sing wedok dituntun sing lanang. Kuwi ya pirang-pirang. Ning Gusti ngeparengake kuwi jodhone, ora iso diselaki. Pancen bener, pancen bener. Pancen ya ngono ya. Ha iya. Ning nek arep wae Gusti urung ngeparengake, ambok ya dikarang-karang kaya ngopo. Aku nek karo kajan. Tetep ora iso ketemu wong urung jodhone. Iya ya. Iya. Ora iso diangkah kaya ngono ki. Tresno ki mula dijenengi uruping jiwa ingkang suci dalam debu. Ayo. Uruping jiwa sing suci merentul saka anu apa jenenge? Sanubari. Iya, saka ati. Heeh. Ya, tetembangan khusus kanggo pinanganten. Ya. Genting aturke sapa? Ayo. Ayo, tewi anune apa jenenge? Stagene wis kendurung. Oh ya wis. Nek wis nyuwara wis gelem engko ndak. Engko nek dedel jahitane. Soale sesare. Heeh. Sesar iki saiki mung dilem. Oh iya. Disuwek wetenge mung dilem ora dijahit dadi saiki dokter iki jangan ngeden-ngeden sih nggih, Mbak. Iya. Aku weruh dhewe soale bojoku disesarke. Waduh, kowe nunggoni apa? Aku turu. Aku weruh dhewe ora diceritani. Diceritani ki tegese ora weruh dhewe ora. Dibelek. Saiki arang lairke iki warna-warna ya, Tru. Heeh. Saiki ana sing lairke iki metu kolam ya ana. Ana apa? Ana sing ibune kok nyemplung blumbang. Kuwi luwe. Jarane luwe ora pati lara. Weh. Oh, to. Heeh. Sesuk iki ana meneh taun 2020 iki. Lairke dijajari mercon sak ember kae. Duwer. Waduh, procot. Oh, dengkulmu melocot kuwi ora. Arang-arang karang-karangane kok warna-warna. Ayo, Wi, nembang apa? Tinggi pinanganten, Pak. Heeh. Apa tinggo Pak Purwo? Ayo ana. Apa ngewe wong mantu kok. Jenang gula nggih. Iya, Jenang gula. Jenang gula, jenang gula. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Penak lho iki Antruk. Iya. Mung jenang kula kok penak. Antene ra ono wong madang. Ayo. Bendina mung jenang kula jenang kula jenang. Iki tak omongi lho, jebulna tatin le galak ki malam ini ulang tahun Truk. Weh. Ya udah digebuki ya. Lho lho. Kok digebuki ora? Kuat kae digebuki. Kandel kok kulite. Ya ora apa-apa ya. Ya wis pokoke sapa wae dislamati. Kowe ya nalika semana ya bar ulang tahun ya dislamati tating, tating ya dislamati. Kok gaweke tumpeng ngono. Anggo beras lemah wae. Tumbang kok saka lemah. Lemah terus didekok nggo dengkul. Didekok nggo sikut kok dengkul. Ngono. Yo. Lajengan. Anu dibawani kok lajengan, lajengan. Sing lajengan sapa wis tuwa kok lajengan. Ku tak templing jasmu lho, Gong. Maksudnya piyai sepo-sepo ki kepengen nganggo bawa. Ngono lho maksude. Oh, aku pikirane do elek kok. Napa ta Pak kok gumun? Ora sasa ngerti kowe ora perlu ngerti. Arep kok wis dhewe anak siji ning kowe ora pati paham hal kaya ngono.
Gegarane kuwi aja. Anu dandang kula banjet, banjet. Ya. Yo kianira. Ayo suwe pirang sasi ora nyinden. Dolali kabeh. Heeh. Memorine rusak. Ha iya biasane ibu-ibu ki nek duwe kepinteran apa-apa nek bareng lahir iki terus rada lalen. Wah, kuwi meso bojoku kuwi rada petuk. Oh. Ya. Ya kia nira kang para pra pasti barang rada suda. Namun bisa. Ya. Tarik napas. Lamun bisa keluarkan lewat hidung. Paling bengok ki ora mempeng-mempeng. Aduh. Ya. Andelira. Andelira sang Prabu. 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 Ya gue cegah lek to, Tru. Iki ngono anu Pak Jumadi wis dawuh kon bubar jam 3 sampean langgur liwat pawe. Sing ngomong sapa? Pawe apa? Wong kok gawe-gawe senengane. Eng mae. Pawe kok esuk-esuk bakul. Temane bakul. Pati. Haran pati su. Haran pati su. Kang kinalong tri pra ka
kaya kaya purune kang purune nunggoni nuhoni eh nuhoni kok nunggoni nyenuk eh nuhoni trah utama tembangnya apa kau mau jenang gula jenang kula kowe aja lali apa sebabnya jenang kula kok tiboli sebabnya kuwi entuk dening gelali panganan corombian nek payangan ki neng gelali kuwi kelingan ra dicoblos nganggo empring kae empring kutuan tutuke dasmu ki pamek empring sesetan kae terus diunter-lunter ngono kae regane 100 kilo jaman semono aku sekelingan nek melu mayang bapak Semar kae mbiyen wah wis Anggris metu tuku glali siji coklat siji abang. Wo. Coklat lu abang? Heeh. Pinggire coklat. Ora, mengaku coklat aja. Mesti ngono kok, Bang. Aku rung tau mangan glali kok mulane aku takon. Iya. Ya. Yeah.
aduh tiba nganti anggaran. Hari nyekel kurang kenceng. Wis lemes. Ora ora pokoke. Mun nek kecetit ra iso mingkem cangkem. Senengane muja-muja kok nyemlangi to ning. Aku ki ora tau tekan batin kok, Tru. Tanda mata matane sapa? Matane kuwi. Ya terus ke Mbak. Wuyung ngawur kowe ora jenang guli gula jenang gula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas enak tenan ya iki eneng SMS sing tak tampa terus oh ya tak wacane ya wacanen selamat ulang tahun Pak tulung diaturke Mbak Tati nggih Pak Dalang nggih saking kula asmara nggih. Mugi-mugi panjang umur, mu sukses selalu. Lan kula tasih tetep panjang. Hai sakaremu arep dawa apa cendhak sakaremu. Kalian nyuwun supados kula nyuwun sekar ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ingkang bernapaskan cinta kasih. Oh iya. Ayo Tin. Ayo piye saking senenge saking idolane. Ayo ya dituruti wong kowe ya. Kowe. Niku SMS-e tenanan apa? Tenan, ambok totoan lho iki. Oh. Kowe iki dalane aku ki sok gawe-gawe sengit ya aku. Tak anu piye? Tak apa jenenge iki? Salin tak kirimke kowe apa piye? Kowe ya pengen maca dhewe apa piye? Ora jenenge kan jenenge sok gawe-gawe. Ora iki serius. Oh, tak kirimke aku mah kirim liyane. Ora tenan. Oh, tak kirimke piye? Waduh, nggih. Wah, ana gambare nganu ngene-ngene iki lho, Pak. Godhong waru. Edan tenan. Ayo oh adang kalau ini wong sing saking senenge saking ngefane ngono kuwi lho. Rengan. Wah iya ya piye to. Ngarep lawange ditulis TT. Tambah. Ayo nek takoni bojone, TT ki apa, Pak? Tukar tambah. Ayo. Diatur ketin, ayo. Kae bedes turu kae. Napa niki? Terserah kok wong aku mung nglantarke kok yang bernapaskan kasih sayang iki ya apa. Uyung ki mau bernapaskan kasih sayang. Terus jenang gula ki oke banget nek bernapaskan kasih sayang ki. Oh. Apa? Kadung tresno? Ya oh, kadung tresno ya ora apa-apa, kebacut tresno tenan, Pak. Bawa nembang. Aja cilate kuwi. Ayo nek kon nembang aja. Lino weni kediadi. Ora rining li. Ayo. Yo. Rino wengi. Gloki SMS meneh ces ati kula. Ngapus. Tenan mah piye Mas? Ayo. Alah, isen. Kayak ambekane wis meng dijak omonge wis. Wis. Dadi tak kabur.
tanpa yang guyu lho wong e. Sesuk saking senenge trotokane dibanting. Sesuk bengi iso nusul kok kuwi. Nusul apa nih? Nang Tanjung Sari. Ngepit. Ayo. Nek mumplok, Pak. Nek mumplok. Ora meng mumplok. Lan apa? Ayo munggah patok langsung. Semaput. Kayung yo lahirmu 27 apa? 26. 2 lo berarti 2 oh 26 berarti saiki iki. Dadi wetone apa kowe? Mah. Karo didukunke engko. Kan dukunke gue engko abrak apa? Nyenyep-nyenyepet. Ya nek dede sampean nek sing ndok krungu-krungu tanggal 26, 26 6 tambah 2 8 suku watu gajah buta, suku watu gajah buta. Kok tiba buta kok kowe lali. Buta ngeletak apa ya? Buta tiba buta ki wateke bayi tiba buta ki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Ya. Tansah ku mawangi kadung. Oh, jero ati wis kadung tresno tenan ae kuwi. Sapa to? Ayo kuwi cakepane kok. Tresno. Waduh, ayo langsung. Iki engko nak nyemlangi nek bocahe mule tekan malu. Bu. Minggat ngono aja. Dikira kadung tresno tenan ya wis cilaka ya. Canekat. Anak ibu boyong ini nekat kabeh. Ana adine lho, Pak. Sapa? Mbak Wahyu. Ya ora apa-apa kok ya. Mbak Yu IP. Tan liya hamung sliramu satemah lara asmara. Aduh. Tapi ayo jenenge terus jenenge kowe Mas Asmara. Satemah loro asmara. Langsung ngene iki lho wonge. Flora, flora. Yo. Lamat wus katon tejane.
Enggak ya rebab ini. Pacaan nih. Ya. Pacaan. Wah, gampang. Melakukan kontroversi. Maksudnya bi, lho, kan ulang tahun kuwi happy birthday kok kontroversi. Ku salah kok kadoan to, Reng. Ayo kan ora dong basa Inggris kok ya ya dimaklumi ya, Tru. Iya. Mbah apik iki mau. Pancen yo sengaja nek pancen sing ewuh mantu iki ya lagune lagu kaya ngene iki, iki nggo pitutur, ra ketang pinanganten sak karone iki wis do ngantuk. Ning nang kamar iki do ketap ketip karo do krungokke lagune. Ramatus katon tejane yen brombong katon mencor. Jong apae? Ya
apa? Brombong apa mbombrong? Apa mbabrak? Neno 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 aduh neno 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 hamba seni ya terus aku rambo seni ya mas urak nah doneng ngerti gak aku posisinya menantan ngerti aku doneng jero bo arep nundung bojone duo semana lah kaya itu harapan Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas terus mantene wedok miring ngadep bojone Mas aku aja lali ya Mas ya ora nalikane nandang susah sapa sing ngancani biyen dek susah sing ngancani aku to Mas dudu wah langsung padu melites botol nek ra gelas mencelat iya muka-muka ora ono apa-apa ya reng ah iya saiki diaturke sing ndangdutan ning iring-iri awa isine tentang percintaan wah iya ono ono oke aja kuwatir birunya cinta mbok birunya raimu wae piye kon gawe biru wae piye kepleki ora biru kabeh lha piye ayo sing Jawa kok birunya cinta surup surya wengine wis teka mripatku merem melek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung oh aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nih mas pranyoto tansah ngleledane lala ni wah apik banget itu ming kanca-kanca iso ora yo rek ra ngece kowe yo bentuk kowe kok kanca-kanca jaluki lagu apa-apa mesti tanggam sasmita monggo dibukani saka bonang bukane saka bonang yo monggo dados sindene kro kur monggo nene nane tante lureng Oh,
Ana apa iki kok gak dadi waduh. Kowe iki nek gojek mbok mulat swasana. Ndara Janaka wis lenggahit mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke. Nglanggam-nglanggam. Iki kok ngerti aturan ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis sing mburi matane mendono ngarmani kowe. Jan matane gedhe, Mir. Ora iso gedhe. Makdutrak ngono to. Kandhan-kandhanane ngeyel. Gagang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Ojo ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo gareng. Non. Mrene yo ojo ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro, Nun. Mrene yo ojo ketunggul gojek. Krungu ora gong timbali ndara Janaka. Kowe omong wae, tetembangan wae. Semar. Nun. Mrene yo Semar. Nggih, Sendika. Pancen bocah-bocane kandhane-kandhane ngeyel. Nolo gareng. Nun. Mrene yo krungu ora kowe doan kandhane ngeyel. Petro. Nun. Rene yo glo, kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora. Ki aku nek ora nang ngarep ra ketok iki ketok. Semar. Nun. Mrene yo Semar. Wah, pancen kandhan-kandhan. Nolo gareng. Nun. Rene yo. Weh, aku bareng kok. Ah, sori karang ngene yo, saking mempengne kok yo. Petro. Nun. Rene yo nggih, gong krungu ora kowe. Ayo. Kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ra ketok ya. Kok anggere aku ki Bageng. Nun. Mrene yo. Rasain kok. Pis pis pis. Semar. Nun. Wela. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggone. Sendika. Ketake kono mau lirih, Mir. Bagong, aku anggling kok aku. Ditimbali. Wes, wes, wes. Nolo gareng. Non. Rene yo. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Ora. Ya, ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, ku anggere titi mangsane. Bris-bris ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti ki kok aku ditimbali ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Oh, bales kabeh. Ora krungu. Ben nek bareng sadi kandhani ben. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Wis lah. Saiki meng aku tok saiki. Iya. Ditenono, ditenono. Nolo gareng. Sendika Ndara. Petro, sendika Ndara. Nyedakne. Oh, kae. Lho, ning ngarepe Ndara kae lho. Milang-miling. Men dundang Ndara kok ning ngarepe Ndara. Bagong. Nun. Mrene aja gojek mati dening aku kowe nggugu karepe cek. Wedus arep dibales minggat. Tetep ya. Tetep ratu. Nek truk rasa omong. Ora ono ya. Dene ndi ya? Andake Ndara. Gus, sami ndelek, Gus. Mboten purun ndherekke sampean. Lemune ora sudi ndherekke Ndara Janaka. Ora ngawur. Ah, mati sing aku.
Modar weh. Ya ora banget-banget kok karo bapakne kok gacul nggon weteng. Khusus weh. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Terus aja ngetal lho, Truk. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-sesuk Petro urunge tau. Ku anten iki. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Broto Yudha wingi. Aku matur ndoro werku ndoro kae menek gejlek. Ini bareng gas piro? Kan wis tanggapan wingi. Ana ngisi loro iso prene. Rek kowe ora gak ora. Ana ora moh. Wis buk wis buk. Sah Salim, Salim dasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis aku anten-anten kowe. Semar-semar kok njur arep plek-plek ora nolo gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar wis kok Pak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Yo. Wah. Aduh. Gawe marem wong tuwa iki tak ning sithik tapi makluthik ngono le joget mempeng mutar apat gini yaudah janeng janeng naloko ngadi langit in ong mambang pantep pasulang pamaneko lintang toyo kusuma yana sumawur om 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 thank you.
marikoten prayitno smuriris smuriris eko balik wonten dawuh den Petro wonten dawuh ndara Bagong wonten trimbalan ing dawuh ndara rumangsa susah Janaka krana ngelingi lampun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wanyaning mangsa kala dina iki durung antuk pepadhang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lanti panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng Kakang Badranaya ndak aturi paring dawuh nanging tenyan wis ora ana Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi? Sampeyan niku le menggale kedawan. Le menggale kejeron. Sampeyan paring dawuh. Ndara Werkudara tasih menapa mboten? Ya isih no, Den. Mergi nuwun sewu. Kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Ala kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Bratayuda sesuk pripun sobi? Ora mandeg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih, tasih kula apal. Kula niku apal, mesti-mesti pendak-pendak kula titeni. Nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Barasara papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana miat langeneng kalangwan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surum soro tetan badang kasuran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali mula ora usah dadak kesuwen mapan ana ing karang kadempel ayu derek nolaku ning Arjuna prapta ana ing tengahing wana Tik Barasara papan panggonan ing Kakang Mas Dut nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana Kakang Latmara sang Arjuna semono kang kamanungsan Sampai jumpa.
sinayang manggelung mintunaken dewi kramaniro kang mitraning asto aneng asto Arjuna ulun maring adaw nadyan rada randhat prataning pun kakang ana ing karang kadempel siadi nembe wae jengkar nggih arti ndak menyang endi koko rabu bingung raos sing manah kula ngupaya dateng kakang Mas Werkudara tumunten kula sowan dateng karang kadempel nyuwun pitedah kalian kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupia ingkang sampun kelampah kakang Mas Werkudara menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wonotik Brasara papan anggenipun kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Suwarga gangsal welas taun gesang wonten ing telenging Wonotik Brasara koko Prabu gunjangkan sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung kakang Semar kula apa ya bener mengkono wong niku diwenangake budidaya ulah wis wong salwangsul pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak meniku adat saben ming mapan wonten ing Wonotik Brasara mergo alas niku gedhe tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena iya Pak mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Ndara kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus pun boten sakokean gunem tanpa guna monggo dipun prepeki sapa Gong alas Tik Brasara aku diperpeki iki maksudmu piye ya maksudnya diparani ngono lho monggo Kakang Prabu ayo yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning wonten Tik Brasara Arjuna kula wonten paring adawi tak kanthi yayi monggo Kakang Prabu kula dherekaken Kakang Prabu Thank you.
Mubang wangaruno dinetraning uga rapuh sabdaning kukilo ring kanikara sakatar Om kene dungane engkong ler wuwusing kene panca Bebetokeng ayam bono merak mangwokeng pagakan Om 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 Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kulub Brotoseno ojo kaget apanulun ingkang boyong kita anggone nglakoni topo ana ing wana Tebrasara prapteng tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra wah ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku yo pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita apa wigatine dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbangi ana ing jagat nggir apa to sababe panjenengan ulun boyong nglawan jeneng kita nganti prapta ning pulo cilik ingin dadi papan dununge Ruci Bathara sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita sabab ya mung kita siji-sijining satru ingkang bakal sinampiran kinaryo srana tentrem jagat saisine ya mung kita wajiping satru ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi ngen kita bakal napakake jiwa kasatrian mangrurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko tanono liya mung wujud wayu katentreman nanging kita aja nganti bungah apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono kewajibaning satru ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawi gunggir Werkudara Bremara remangos lomyong ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah amara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo Ruci Bathara guruku mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggih Thank you.
Gunjang kanjeng langit kelap-lap atun lergin sanging risang mawe gandrung ruci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewu hoyo nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan gonku nglakoni topo broto tingkemno netramu sak kedheping nitra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara. Netra wis prapteng ngono tik Brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah. Wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar negeri Sanghyang Pikulun Jati Murti. Tos saking godha sang koro kula yen namutusa sang sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing tik Brasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topra nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gedeng Wah. Nyedak. Iya.
gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngora arek kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Trana-rada nganti keplayu. Pamer. Pamer ning wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu iki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru. Pengen uraten trem uripmu. Wah, kandhan kusik. Wani nangkis. Kono dura kata-katane ditangkis iki piye. Kose aja nesu. Wah, le ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru mungguh gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasah nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Bu murene yo. Ngrembi golek ibu kok ibu murene. Kuwi gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Lah mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedhe ning keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadyan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbok ya apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Trodo aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Aku ya isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku geblet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Halah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Halah anakmu tenan iki kuwi. Iya. Wing ngranti tata krama. Ha iso ora apa-apa wong bapakne ora di tata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk. Apa Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena?
Iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarine kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapak, dikeplaki karo bapak. Iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja mantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah, kudu tok dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong tuwa rasane ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara kuwi Ndara iki nek ngono kuwi pikantuk wayu, Ndara. Entuk, Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara. Entuk, nolo kareng. Syukur. Syukur den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki bagong iki karepe piye to iki? Kok digake tengah iki arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap. Selamat sing ditanggap. Yeah.
Kula saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara. Sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantuk ayu bebasan sampun boten saged kawicaring driji. Wahyu menapa kawonten nampi dening kadang kula pun Arjuna. Pundene ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalananging jagat lan curing bawana. Inggih menika ing winastan wahyu Purbaningrat. Koko Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula sedewa. Piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar. Mongko antawisipun kula lan sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raga loro nyawa setunggal. Nanging sak mangke kula mboten wonten nyendhu dhateng menapa ing lirampan dening kadang kula kembar. Nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar. Ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun sadewa minglasake negari Ngamarta krana cinocoking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena. Jagat waisaning Bathara Wayangkara jagat Werkudara. Nggih. Apa pancen bener ngendikan Kyai Prabu Darmakusuma? Yo. Takoni. Pancen aku sing nyendhu swara karo kembar. Werkudara. Nggih. Kowe ora kelingan apa? Adimu niku lho sedewa kuwi wiwit lahir ditinggal mati wong tuane. Mongko bapakne ora ana, ibune ya ora ana. Ing kudune momong marang kembar kuwi Sira Dimas Haryo Werkudara. Mula tlatenana lambe ati ning kembar, aja banget-banget ngono nyocok marang rasaning kembar. Gusti. Yen kembar adiku Nuklo Sedewa iki isih bocah, mestine wajib tak gendong, wajib tak dulang, wajib tak tuntun, tak dunungke barang sing apik, tak konyingkiri barang sing elek. Oh yen isih bocah, nanging kembar iki wis dewasa. Kembar wis tumangkar pikire, wis iso ngrumbahake asta, jangkahake sikil. Wis ora wancine dimong meneh. Carane pik manuk dimen mabur sesoba golek pangan dhewe. Kuwi tumrap Werkudara. Mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine, ya kaya ngono kuwi, tak cocok rasane. Ning niatku ora nduk larani atine karo Nekula Sedewa babar pisan ora. Ming kinaryo pamecut supaya tumangkar budine supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan. Mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku, lereke aku matur marang barep, nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Sedewa. Sajai Sedewa ora dadi karepe, mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Lunga saka Nekula Ngamarta ning tumrap Werkudara lungane kembar. Kuwi tumrapku ora perlu digoleki. Lho kok sik? Lah kok sia dimatur yen to lungane kembar ora perlu digoleki iki sababe apa? Kresna kakangku. Yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodho rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lungane kembar mung bakal mbudhak banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni karo si Sedewa mau. Mujudake sewijining bab ingkang gawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula jenguk luputke aku pancen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire, sebab tumrap aku wong sing nampa pengendikaning wong liya monokani petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dinggo lara ati, dinggo nelongso wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang, ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh.
kanthi cara mengkono tekan sok tuwek nek kula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayu kanugrahan. Bener Yayi. Yo. Saka pangandikaning Syadi mengkono mau atur Syadi tumrapun Kakang pun Kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Mewatekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen mancen ora kuat disuarani kanthi suaraning Syadi, yo aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanono kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kudune ora usah dadi suarani. Nek kula Sedewa wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ning awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adikku, mestine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Para kakang-kakangne golek kanugrahan lan tentu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula dening mboten saged paring pengayoman dhateng Kadang Taruna. Mila Kakang Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun ing pratikul paduka Kanjeng Kakang Prabu menggah kados pundi. Menapa inggih Sedewa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wregil nanging menawi Kakang Prabu condong kalian aturipun di Mas Werkudara inggih sumangga kula kantun derek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit Sedewa nandhang sakit agripun katriwandan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika lan sinten ingkang badhe anambak reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang redanipun Sedewa Kakang Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raken nawang sesangka sing sang kapun Sedewa. Oh, kula aturi Blaka Suta kemawon, Ger. Kula aturi Blaka Suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sumandhan regane Gustina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karo-karuan. Nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngestina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi Kadang Kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun Kadang Kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lho nun sewu. Kaya ngene kok dinggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi dunungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kula wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yayi Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pangapunten kula boten badhe bidal wonten negari Ngestina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Hm? Kene
kowe sekawet. Kowe kuwi wong tua, aku ya wong tua. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen. Supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi ponco bakah. Ning bareng kowe ngunekke ke Pendhita Durna iki Pendhita Ndok Bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sakmangke Setyaki mbon-mbon nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaturi mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Ketulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyong nang Gorong Sedina. Ah, nuwun sewu, cetha. Ratu Darawati ku yang titis Wisnu mung kandheng ning pangucap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu, sampean ratu watak Ayangkara budine Candala. Mangga rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dadaning pasulayan perkara niki, dak mang dadake pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadake pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon. Wah, Kresna kakangku, Werkudara ora sampe melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to. Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mung ngelingke, aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngene karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae. Aja kok meng kowe, siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Bekak Nata Ndarawati. Lha menawi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat padhake bandosa ya. Ha. Ah, menawi mboten kula titen ana, tarudok paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten Jawi menban. Monggo. Thank you.
Koko Prabu. Kene menapa namung tetulung dateng Koko Prabu ngestina kemawon paduka sajakipun nawel. Miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krono panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legoro. Mekaten inggih. Sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu. Wiwit mudhanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang raka ing Dorowati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paring paksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi Yayi? Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalian ingkang raka ing Ndarawati. Miwah Werkudara mboten purun dhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng raka ing Ndarawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora keregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Hmm? Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Watun aku. Mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana, aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicot diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit, ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi, aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ilmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskite ngesti ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitane. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe iki Suwita Durna kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing idak-idak ki sapa? Ora ana wong idak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin, lahir batin.
ora kepeksa. Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Yes, Ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho, kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora sah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora bule lan ana kula rencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Ming kaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula sagah. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kaya mengkono. Pun ngakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngedhari ngamarta menika sampun ketinggal padhang. Tuwin sak mangke Bapak Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadhang kula pun sedewa. Mboten pati mati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Prajeng Indra Prasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadhang kula wragil, Yayi Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, nggih. Dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa. Yo, ngestake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadyabala aja nganti ana ing kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nok ngestaken dawuh. Budhal kang padha sembah ingsun kundur ngedaton. Kamula ana nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku Yayi nekula. Purna gatining pananggilan. Sanata suku kundur ngedaton jlok saking dampar ketara kinapit gambaran gading. Kadhelaken sangganing Purumban Cethi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin samyang ngampil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Pari purna sang nata arsa miyastu Oh,
Kuburan urung rampung emak. Ya rapopo no. Ya. Iki sowan ana ing dusun Kewagun. Oh ya. Sidorejo Gudian Sleman. Ya, acarane mundi dawuh timbalaning para bapak-bapak sing lenggane ing Kewagun kene. Iki adicara saparan no. Oh ya. Saparan Kewagun. Ya. Ngreksa bumi sak tata mukti. Ya. Apa iki? Lindu ana ora? Sing arep katuran lenggah. Ya. Sing mburi men iso mresani. Monggo wis diparingi layar papat nggon. Ya. Layar Patanggon neng ngendi wae mak? Kecamatan anu Perampatan Kenteng.
karo Sido Arum. Dadi jarake adoh-adoh banget nok. Ya, ning wis diparingi mau paduka wis paring dawuh kok nok. Ya. Ora ana aturing kang wajib tak aturake, ngaturake panuwun tanpa pepindhan dene. Pepundhen pinisepuh sing lenggah ana ing kewagon kene percaya karo awake dhewe. Ya. Ditimbali sowan mrene supaya asung panglipur. Atur hiburan kagem para masyarakat dusun kewagon kene. Ya, Mas. Muga-muga sing wis ditindakake dening para warga pepundhen pinisepuh mitra kawruh mudha werda sing lenggahing kewagon kene tinampa dening panguwasaning Gusti Yana saparan iki lancar samubarange apa ing dijangka bisa kasembatan sing digayuh bisa keturutan. Amin. Antuk barokah ing Wang Mahanasa pikantuk barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun ya ing bab rejeki ya kesarasan sandang bugo lan sak piturute ora kekurangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Kulo iki wis seneng nawala akeh banget nok. Ya sadurunge awak dhewe ngaturi bintang tamu ya kuwi Mbak Mimin, Mbak Apri. Awak dhewe maca dhisik ya nok. Ya engko ndak kliwatan saking Lurah Sidorejo. Bapak Is Haryanto lumantar bucange saha warga masyarakat Sidorejo nyuwun donga pangestunipun kula badhe majeng nyuwun lurah nyawung lurah malih awit doa pangestunipun bapak utawi ibu cange saha warga masyarakat Sidorejo mugi sasap dados malih. Amin. Ing salajengipun kula nyuwun tembang liwung kagem sabdaya warga masyarakat Sidorejo lan sakiwa tengenipun ing salajengipun menawi benjang kula saged menang malih kula tanggapke iki Sena Nugroho. Iya Pak. Ndi Pak Lurah. Sing isor dhewe iki mau gawean. Nek ora ngono ndak ora menang. Iya. Ngono ya malah iya. Tanggapke meneh ya menang. Iya. Ngono ya. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Berarti kowe padha karo kowe nyekak Pak Lurah. Ora nok lho iki. Ora ana tulisane kaya ngono e. Iya. Ora ana tulisane kaya ngono, mongko iki sing digawe nuwun sewu dusun kewagon. Iya. Terus Pak Lurah titip kampanye iki. Iya. Tak tiliane sik. Iya. 500 nok. Iya. Udune Pak Lurah ki nanggap dhewe terus tak kampanyeke ngono lagi jos. Iya. Nek nunut ngene iki ya tak nehi embel-embel esuk nek menang kudu nanggap aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Kudu ngono kok ya. Iya, matur sembah nuwun. Ya ming guyone nok. Iya, ora sang dadak dilebokke penggalih ora. Nek ora guyon ngene iki ndak ora kaya rumaket. Ewadene Pak Lurah menyetujui ya alhamdulillah. Iya. Minta lagu Camping Gunung dibawani Podang Kuning kagem warga kewagon Sidorejo Ngodian saking Pak Haji Saidi karo Pak Bu Hajah Tinem persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan Fajar Group ngarep Pertamina Rewulu kae nok. Yo. Grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil. Oh. Iki apa iki? Wes bejane ibu-ibu warang gono ya, bangane dong ngantuk ya, wis pelut kuwi wis mateng rasa mbayangke ngucel-ucel pelut iya wis digelepungi kuwi orang nek sing urung digelepungi ya ngerti cekel merucut nek ra duseku-seki wedi ra bakal kecekel iya. Nek dusuk seke wedi perih. Ma ora sembrono. Matur sembah nuwun. Ya saka sapa? Sik tak wacane nok. Ya. Saka dari Naufal dan Mak. Oh, Makas. Ya. Aku ora duwe simbok ning pasar Ngodian kono-kono. Ya sedulur ning wis kaya wong tuaku dhewe Makas. Oh ya sehat, sehat Makas. Ya semoga sehat dan lancar. Amin. Depot gorengan sayur tenongan dan cemilan kembar. Oh iya. Matur sembah nuwun. Nggih. Anake nek sik kembar. Iya. Nggae rokok. Iya, sithik tampa ora apa-apa. Heeh, matur suwun. Tunggale. Tunggale ndi ya? Nggih.
dari Pak Indra Mulyono. Oh iya, minta lagu Kembang Rawe sing nyekar ora ana tulisane. Ya, matur sembah nuwun. Ya, Pak Indra Mulyono minta lagu Kembang Rawe. Ya. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Monggo monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri. Luar biasa nok sing meresani nganti kaya ngene. Iya, nganti tumplak-blak. Monggo jane nek arep delok banci cukup ning Malioboro wae oke. Ya benten-benten kok yo. Kira beda bancine iki. Aku kira hitungane suwane niki iki rodok dadakan lho, Nduk. Blendis. Heeh. Rodok dadakan. Biasanya kurang setengah tahun, kurang piro. Iki yeah. Jane dina iki yo ora iso aku. Lah kok iso ning kersane bapak-bapak panitia kejaba iki wayangan. Mm-hmm. Ikar goleke jodoh kagu Pak Lurah. Pak Lurah iki Pak Lurah durung krana. Lah sing diajab dadi bojone iki sapa? Lah iki karepe panitia disuwanke loro, siji ayu cilik ning rodok kunting. Kunting. Utawa tuwa sithik ning sabar gemati karo wong lanang. Lah monggo pilih ayu ning ngancap utawa tuwa sithik ning gemati Pak Lurah monggo ingkang meratite saken kira-kira pilih sing. Monggo Pak, mang pilih salah setunggal ning mboten saged digunakake niki mungkin. Ya piye carane kok ya? Apa? Lah nek Pak Lurah kok ora dhewe apa ora kaya wong rondo malah. Napa? Tak tok tak. Ning matur nuwun lho Pak Lurah iki nek rawake dhewe ora kersa kok malah are diundur kok srene nek dhewe ra iso. Sembah nuwun Pak. Pak Lurah benjing badhe nyawung malih. Mugi-mugi ya ndungane sing apik ya Nduk. Mugi-mugi Pak Lurah ing taun ngajeng saged kasengkuyung dening para warga ngemban amanah malih. Amin. Saya yakin semua baik tapi masyarakat dadi pirsa mana yang terbaik kagem rakyatipun. Betul. Saya lek. Sampeyan mun tau ditimbali teng Kelurahan Sidorejo dereng. Sidorejo dereng. Dereng. Kok katemben sepisan menika mongko saparan kok ndak taun to nika. Nangge. Oh nganu kelurane kok. Kelurahanipun Sidorejo dereng. Amin. Ya nek Pak Lurah dados malih beres mboten sakuwate. Amin. Nah, Pak niki iki layem le. Donga le Pak niki donga lho jenengan niat mawon pun dicatet malaikat lho. Lagi niat apa meneh tahun ngarep diadilet seminggu golek jadwale Pak Seno karo Mimin sing selo kapan wis saya donya akhirat kok gur Pak Seno karo sampean tok iki lho poliane ra kanggo lha iki wis dikanti Pak Seno. Oh ngono Mas tadune nek maksud tertentu aku arep munggah nangis lho. Lah ngapa Pak Seno ngedum melut. Lah kok nangis, lah kok kowe iki nangis ngopo karo tek kowe gedhe welute. Aduh men. Pusing enggak? Pak Senoe ketoke ngedum nyenengke kono. Dalam hati onyo, beliau berbudi bawa leksana welut didumke sinden-sinden. Piyane lomo. Di satu sisi nyenengke sinden, ning di satu sisi penyakiti hati. Dadi nek gedhe mbok yongko ngono, nek aku wis oncat ngene didumke ra apa-apa ngono, sajak ngino banget ngono aku. Dek mungkin ben rada apik ngono to, Lek. Apa ya diwedaki? Wedak ana terus digoreng. Kan ramrun sote. Nek yo kabeh mau paringe Gusti Allah nduk, rasa ngersula. Rumet nek cilik ki ra fungsi, rumet nek gedhe ki rusak. Gaweane kuwi lho. Iya. Cara mana kok rezeki-rezeki lho. Rumet mesti rezeki akeh, duit akeh ki berkah. Ning sithik murah kapi akeh lho. Lho carane ngono kuwi lho. Enggak tahu aku. Nggih. Jie Pak Seno. Sampeyan niku jan iso menarik perhatian. Kula bangga lho, kula seneng lho. Matur nuwun lho Pak Seno. Lho tenan ing ngatasé panjenengan menika mbiyen do disingkiri masyarakat sakniki akeh banget sing butuhke karo sampeyan. Sabloke dikukuh Pak Seno ki jan tenan. Wis saiki kan golek jadwalku selo angel biang tok. Aku ora ono acara ga acara dhewe kan. Lah niki ki teng desa niku asal julukan pelayat teladan. Pelayat teladan. Dadi nek ra nek wong mati niku golek layatan. Lho, wajib lho niku. Wajib lho. Golek nyumbang layat
jagong, tilian kuwi serawunge wong desa. Soalnya arep ngepenke dina mlebu mesti padha repote. Dadi nek wong desa ki aja lali telung S ka ya, Le. Telung S. Sambang, sambung, serawung. Lah, gene ngerti le kandhane aku ya cemen kalau ndak tak terus. Wong sing jeneng Mbak Mimine saking spingine ngabdi nang desa ya ana wong tuwa lagi watuke. Le mati njing napa, Mbak? Lah wong mbah kuwi lho agek masuk angin telung dino. Mbah, mati ya mati ning ning ndok sertifikat ning ndi ya. Ya ora. Ora nek ki ora bakune aja nganti kaya ngono. Lah wong. Heeh, ya ora apa-apa. Nggih mboten. Rezeki kuwi nyun sewu ya. Heeh. Ana sing diarani rezeki manfaat. Heeh. Heeh, manfaat ki nek digunakake sak apik-apike. Heeh. Ning ana sing rezeki maksiat. Kuwi sing piye? Sing kang kanthi etuke kanthi colong jupuk. Ing adol awan lan sak pitur ki rezeki maksiat lho ning ana rezeki sing marake paribasane kaya rezeki warisan kok Pak jenenge daredah lah daredah lan sak pitur kudu diati-ati kula nek iso golek pangan kuwi seko kringete dhewe luweh ayem ning ati ya Lek aku wis sampean golek pangan kok seko kringete wong liya atekno nek ora kringet ya kurang Ayo ngaku ra. Ayo. Nganti kok ora dungkit-dungkit, Pak. Mosok iki ya wis kurang. Nyarane kok ke anake. Anake dengkul. Lho Sukino telung sasi limang dino, San. Lah Sukino ususe metu kabeh. Oh, ora. Aku kok dadi suwe-suwe kuwatir to. Kuwatir pripun? Apa tenge saya gedhe tenan e. Niki mboten busung keket lho niki panjenengan. Ya maksud kala-kala mang tiliki to, Pak. Sok nek lahir men gampang. Kowe mudeng ra? Piye? 3 bulan terakhir. Wong lanang ki aja nganti niliki wong wedok. Marahe kan urung nemplek ning nggon rahim janine iki. 3 bulan pertama. Heeh, 3 bulan pertama. Ning nek 3 bulan terakhir. Lah kesana malah dikerepi. Seminggu ping 3 apa? Sok men rasa sesar. Lho kuwi ilmu kedokteran lho aja dianggep nek mimin ki saru aja. Nek kowe rasa ditiliki, nek sing meteng kowe suntak yoli engko ora iso licin. Baku ning sedya ndonga, Nduk. Nggih, iki saparan kuagon ki. Heeh. Disik-sik warga kene rak mayoritas gawe gendeng kalau boto. Nggih. Jenenge wong nyambut gawe ki rak sare sukine mesti ya sok kadang kala ana alangan. Nggih. Mula slametan, ndonga men paringi sehat, lancar lumintu. Karo penyanipun para-para punggawa ya Pak Dukuh, Pak Lurah lan sak piturute iki terus dionokke tradisi saparan. Saparan. Dadi ana kira budaya, pandonga, donga bebarengan lintas agama lan sak piturute. Jadi ini menjadi agenda tahunan. Saparan nek kaya ning Klaten kae ra ana sebarapem. Sebarapem, Jatinom kaya gamping kae ana Kakak je Pak Jila lan sak pitre iki kuwon yo jo niku nggih enggak ada. Wonten je. Rebo pungkasan niku, rebo pungkasan. Anu, napa apa jeneng iki? Lemper gedhe dhewe. Oh, lemper. Wah, sampean nek weruh lemper niku mbok ora gelem muleh saka kono. Mbok kala-kala dicak pake kula. Kok wis duwe kok ndak. Ning pak wujude iki mau kabeh ora ana liya mung wujud tanda syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Wis panjenengan kesehatan, kenikmatan yang luar biasa. Masyarakat lek golek pangupa jiwa diparingi lumintu berkah lan barokah. Amin. Kanthi wujud ngene iki seremonial ngene iki. Iki wujude adat budaya ya kan tetep kudu diuri-uri. Diuri-uri. Ditungane lumintu sok taun ngarep ditimbali malih. Ditungake gendenge laris, botone laris. Laris. Aku kelingan kowe jaman dhisik iki, Lek. Napa? Nek kowe nyitak boto kae ngidak-idak lendut ngono kae. Oh, kapas bulanan pri aku dadi. Oh, bulanan iki. Wong ngidak-idak lendut kok bulanan. Ya nak, iki kae pamundutan. Dongake nyanyi-nyanyi dipun aturaken mboko setunggal. Nggih, pamundutan ingkang mlebet menika ya wonten susulan saking Mas Nur Cahya, ketua Bapak Sudarsono. Nggih. Adike Pak Dukuh Sukiman. Oh iya. Pak Sukiman wis jagongan karo aku. Aduh Sukiman dan Sukimin. Lah ya aku ya gumun. Pak Dukuh paring asma sinten? Anu, kula Sukiman ngono ki aku langsung iki tenanan apa ora? Nyun sewu paring aswa, kula Sukiman. Oh ya cocok ketemu Mbak Yune. Mbak Yune Pak D. Mbak Yune Pak E. Monggo dipun aturaken Mbak Apri lumiyin. Yo. Ki saka Pak, pokoke durutke yo. Nggih. Ki saka Pak
sak Pak Haji Saidi. Oh iya. Caping gunung. Ketoke sampeyan niku ajeng dunggahke derajat ini. Kalian Pak Saidi. Boten dadi bintang tamu neng wayang niki. Ketoke arep didadekke bintang tamu teng anu napa? Napa? Teng musik niki mergo niki pepunden kula Mas Jaduk Ferianto we rawuh meresani niki. Putrane Suwargi Pak Bagong Sudiarjo. Mas Jaduk ya rawuh. Jaduk kok Jaduk? Lah nggih Mas Jaduk Ferianto rawuh, nah. Penyanyipun Gusti Yudhanegara ugi kepareng rawuh. Yudane ngrat. Lah yo laru sithik njenengan iki lho. Hukum gantung. Lah kula iki bar kepanggih kok. Kula bar kepanggih ten cangkringan, Nduk Mimin ditelateni ya le nyambut gawe njenengan Gusti. Kula ngoten niku. Oh lah ora nyono nek Gusti Yudha saiki ya seneng banci. Mboten ditelateni ya lho. Menika pimpin kaya pemimpin orang beda-bedake rakyate nggih ngaten menika. Kok orane kaya Mimin disingkang-singkang. Sing ati-ati ya nduk dijogo dirine njih Gusti aku ya. Gusti ora nduk ngono ki. Sing ati-ati ya Min ngono. Lho, kula kan Gusti iki tau ngalem Mbak Apri kok. Wah, nika sing siji sing cilik nika ayu tenan dhe Mas. Nggih nika. Karo kowe, ngene kalian kula, Kang Mas. Nika sing siji kok kaya biawak. Ora mungkin Gusti Yudha antek ngendika kaya ngono jane ora. Ya iki nang ngono panjenengan, ora mungkin ra tekan penggalihe Gusti Yudha arek ngendika kaya ngono. Ngomong ya ora percaya. Ora mungkin kok tak klarifikasi, ampun kondurian Gusti. Mengko kula klarifikasi, iki nontone Seno Nugroho napa saking panjenengan? Pak Seno niku mancing banci nesu to dadan malah. Ora soalnya aku ora percaya nek Gusti ra mungkin ngendika kaya ngono. Niki panjenengan kok kan rengkek kok. Apa? Ngentoi-ntoi wong es ayam tentrem masyarakat kono es ayam tentrem gumyak rukun guyupe kaya ngene to ajeng mang pisah-pisah pecah belah. Ora pecah belah. DVD ATM perah panjenengan. Mengadu domba. Jangan ajeng adu kula kalih Gusti Yudha. Sesuk sampean mboten usah kuwatir. Sampean sok bakal tak ya kuwatir kok ora kuwatir. Tak tokke aja kuwatir. Anggere sampean gelem ngosongi tanggal 10 Suro niku panjenengan mesti wayangan. Beliau niku. Oh nggih. Ha iso tak aturke. Anu, dados bintang tamu. Nggih, anu Gusti bilang bintang tamune Mimin Apri. Nggih. Wah, nek pendopo kula kok ketekan banci niku pripun. Lah, pripun ta jenengan ku jare ngusulke kok malah mboten napa-napa, mengke mboten saken bali terus jodoke. Jan ngendika iki kena nggo tolak balak ngoten. Ora, sampeyan arep dijodoke jarane kok. Jaran iki. Oleh mang apa? Nyun sewu, nyun sewu. Tembung sak klimah penyanyi menika naton lho. Sak elek-eleke menungso ki jodone ya karo menungso, sak elek-eleke menungso. Lah nek menungso. Nek menungso karo kewan kuwi wis nyalahi aturan to. Lah sing muni biawak mau sapa sing ngendika biawak? Lah penyanyi wae. Oh, udah aku. Nyun sewu. Ngendi kok aku jodoke jarang terus mau. Mriko saking Gusti Judas to ya. Gusti mboten cah kondur, mengke diselesaikan padha padange temen. Lah kok kowe iki layu-layu lho kowe iki. Yo. Lho. Jenenge sapa sing ngantek mendem masalah ngantek Wayu Dina? Kuwi ora apik. Heeh to. Medhotke pas lho. Mula bengi iki rampung ora rampung Gusti Judas ampun kondur kenteni Dedek Mimin Rumiyin. Waduh. Ayo diselesaikan ngono lho. Kok dadak diselesaikan kowe iki rasane nesu. Karo jaran kowe iki wis alhamdulillah sak nek sing gelem. Nah nek wong iki kok. Anu Gusti mangke dipun klarifikasi musyawarah untuk mufakat demi kebaikan. Ngaten rak yo kula ndek dadi pripun kali Gusti Yudha to rak yo. Mosok kudu Yudha ngoten. Aduh. Gusti mangke anu nggih. Mentel men ngoten. Sampai jagong piyayi pun halus sangat kok menikah Gusti Yudha nji matur sembah nuwun duk nalika wonten cangkringan sampun nuweni kula sak menika nuweni kula malih. Wis tau ditil pun tau ditiliki to sampun. Wah sampun sih nekat tenan saiki ditiliki niku tegese mboten aduh piye le nyambut gawe Mimin karo Sinoki piye kemistrine tok apa ora nek nilai panjenengane mesti sok lapor aku tenan nek nilai saestu lho nek Gusti nilai saestu mesti lapor aku mesti mriki Mas tak andani nggih pripun Gusti jebul mung kaya pentil panjang ngomong mesti warahe kok ngono terno pentil kok arahe mboten kok mriku terus nyun sewu le Gusti namung sesendonan sak petawis mangke dipun selesaikan kanthi sae-sae nggih nggih ayo Mbak Apri sih caping gunung ke Mbak oh caping gunung wis rasane susah iki kowe jenggleng kok sik tak bidang sik pri
Mula aja kakean nesu. Mripatku iki pertor dok lamur ya, Pri. Tok kon nganggo jarik truntung kok nganggo iki, mula kok beda gek iki dedel duel kok ngene aku. Walah, mripatku wae aku tanggo kok wis ngurak-marik. Jane ya meh padha ra apa-apa. Kowe jane apik ra nggo apa-apa. Aku ra nggo apa-apa malah peni kae kok. Ayo nak. Saben bengi nyawa Ko nang Pak Ramu gula lek kosek dibeling ojo pulai banter-banter dibeling sesuk arti sunke kekancingan no kraton no ndok iki iki apa ta isine ya putra turune anu Mas Eno iki sok arti sunke kekancingan ning kraton aduh iki dadi sing ati-ati wong wis ora mlebu pakem kowe sesuk ora wong wedok ki rak madrasah pertama kagem putra turune besok iya pancen dadi madrasah ki ora wit ora mulai lahir sejak dalam kandungan didengarkan gending-gending klasik irama klasik wong tua mbokne maligine omong aja kasar pamri anake men ra turun kasar ngibadah ditekuni sok lahir men perucut men ngerti diajari ngaji yo iso diajari ngibadah wis tak ajar sing apik wis tak akoni kok pri wis ra apa-apa eh saestu oh iya panjenengan kuwi sing nang wetenge apri anu mimin ki anakku lho ning ora ujar ora kaul disukseni piye ismine metu bayi ceprot tak pacul ndase Mane-mane kan sampun kirim rasukan kagem putra panjenengan kan. Ah, ora usah cerewet. Mula sampun kirim saking luar negeri saking Hong Kong Taiwan. Metu metune bayi nek arti pacul. Mm-hmm. Mula iki muga-muga isine ya biawak kuwi mah. Ora apa-apa ya, Nduk, toleh sok mbene Sukina. Sukina, Sukina lho. Bapakmu kok Sukina iki sapa? Jare Sukimin Sena. Dadi Sukina ki jenenge sok anake kuwi. Tenan ya Pri aku nek kon pring dilincipi ra gelem ya. Mbak Mimin kabare Sukina pripun? Piye WA ngono kuwi ning ngono IG ya ngono kuwi. Kabare Sukina pripun? Nggih sehat senajan to bapake durung kelem ngakoni di buka umum aku yang mboten napa-napa pancen wong wedok ki nggon salah.